Jadilah seseorang yang memiliki derajat tinggi. Meskipun kamu seorang pendosa, setidaknya kamu tidak pernah merusak kebahagiaan orang lain. Paham? Bayangno aku rabi to, dia rabi to, terus bareng ada nggak kaji bareng. Ya aku coba kaji, ya aku coba baca. Saya duwe pajero papat, saya duwe hektaran, jadi juragan to. Terus bareng ngono kanca-kanca padha moro ning omah, itu kayak aku posisi meteng anak kedua, ya aku dasteran cuwantik ngono kae to. Terus bareng tekon, kan Pak Kaji ning ndi ngono. Lah lek enake lho ndang, bayangno ta ngono ki makmure kehidupanku dan kehidupanmu gak pengen to. Terus ngeten-ngeteni duwe pajero, ngenteni duwe tabungan, wis rabi dhisik rezekine brodol.